Cak Ning, hati-hati yo nek ninggal barang ojo sampai limpe. Mas yo barang iku didekek nang panggon kerja. Polahe siji pegawai laundry nang daerah Karangpilang Surabaya kelangan HP-ne sing didekek nang meja kasir. Pelaku sing epok-epok takon alamat kerekam CCTV tepake nyikat HP iku. Sing jenenge maling gak isok dikai kesempatan, Cak Ning. Nek kesempatan iku ono, donya mbronone Riko langsung disikat. Kaya sing kedadean nang nggon laundry nduk daerah Warugunung, Kecamatan Karangpilang, Surabaya, Selasa awan. Pelaku kepitung nekat, polahe ngelakoni aksine beduk dobol. Dia mlebu epok-epok takon alamat, pas pegawai laundryne gak fokus polahe akeh umbah-umbahan, pelaku langsung nyaut HP sing digletakno nang meja kasir. HP rego 5 jutaan iku langsung dilepokno ke sak celono, terus pelaku langsung keplas. Koncone korban Darsono ngomong, teko rekaman CCTV pelaku maskeran barek numpak pronpit gak ono plat nomere, dadi angel dititeni. Darsono yo ngaku aksi maling iki wis kedadean ping pindho. Sadurunge ono pelanggan sing kelangan HP-ne tepak ngelondri. Pelakune dibedhek padha. Korban wis ngrepotno perkara maling HP nang Polsek Wiyung. Korban ngarepno sangu rekaman CCTV iku polisi iso nyekel pelakune. Usrok Indra, JTV.